kandhane padha mundur. Nek leres Sing kebangetan nak putri Tuan Borawati. kok kebangetan niku kan sepundi. Jalanane perang iki mergo dilamar. Ya pun ropatke ke putra to ora Apa mati. meneh kalau putih. Lah menika jenenge Tresna menika lagi mboten saged dipun peksa to. Lah awak dhewe kok pengen diputu. Kanjeng putu Sopo kaya rame-rame to? Yo apa rame-rame sopo? Jenengmu sapa? Inji, kula bermani. Sekawula ning Bojonegoro. Nggih tasih kawula mriki. Bene ra tak tingali kowe munggah nang Jepang. Jalaran kula badhe wonten wigatos. Pengen ketemu sapa? Kepengin pinanggih kalian Kanjeng Ki. Bupati Bojonegoro. Bupati Bojonegoro. Wis krungu nang Durung Ro. Nggih dereng ngertos niku rupane kados pundi. Ben ngerti Nggih to. Bupati Bojonegoro ki aku. Panjenengan. Iya. Panjenengan saestu. Iya iya. Bupati nang Pak. Panjenengan. Kanjeng. Lah niki lho Kanjeng. Niki lho. Durung apa ki metu? Lah niki didemno niki. Karemu kuwi Kula nyuwun tanggal jawab. pendak-pendak kami tidak tur bedah pikat ngeturi perawan-perawan saka desa iku to. Bedah pikat ora kewan sing digo mulih oleh-oleh wong wadon. Layak. Ngono pamite sedina dadi sesasi. Ana njaba duwe cem-ceman kok. kuwi Apa? lara Pak. Aja sakit ta? Iya. Kan iki ana bocah wadon kok dipun urus-urusi pun mblendeng semoten. Lah ngoten niku Niki pun niku patang wulan. patang wulan. Pun sekawan Patang wulan. Pekat snap. Kuwi apa? Pegatan ae ngene iki pegatan. Kowe njaluk pegat. Lah nggih, Mergo Sujono. sujane lho sinten ta sing kiat. Kirange kula niki napa dados garwa panjenengan? Kok tesih dipun banding-bandingke. Teh, aku nek pegatan aku karo kowe ya. Ngoten. Ya mboten apa-apa. Lah sinten saya mboten duka ngertos garwa sing tak tresnani bagus ya mboten kantenan iki kok nggih. Lagi pegatan gathuk niku ora pegatan. Seneng nek aku pegatan karo bojoku ya. Kula Sese. mboten. Mangsamu dadi Wis ku. Jenengmu sapa mau? Kula bermani. Sowan kowe njaluk tak urus-urusi. Nggih, niki nyuwun diurus-urusi. Kowe metah. dan gade diurusi. Wis waya ningkepi. Kowe meteng kuwi wis dibujuk. Kena bojone jenengan ngoten kok saya takut ae. Wong lanang nggih ngoten niku konangan etok-etok ora. Tenang. Dalane lu dhisik. Nggonmu meteng iki sing ngetengi sapa? Jenengan. Alampo. Lah kok saya takut kemawon kok. Kowe meteng kan dibujuk. Nggih, kula sampun gadah bojo. Bojomu dibu aku to. Jenengan sanes. Sing ngetengi kowe ora aku to. Akeh mboten. Sing ngetengi Lagi bojo kula. iki bojomu. Nggih. Piye? Kowe iki meteng ora karo bojoku? Meteng karo bojoku ya bojo. Nggih. Nah, jero-jero kono. Ojo. Ana aja cedak-cedak bojoku. Kula mrika. Ya. Sok nek ngono kowe iki nek matur ra digenahke. Aja teka-teka tong njaluk diurus-urusi. Oh. Lho, rumangsam iki bener nek wong desa ora duweni tata krama iki ya kowe ngono. Oh. Wis gawe isin aku tiwas aku ora arep pegat. Ngene. Bojoku. Gorok. Oh. Rumangsam. Kono kuwi ya kandha dhisik nek iki wis duwe bojo. Aduh. Kamar iki lho. Jiran iki. Ora malah kok ngapura begini. Lah napa kula niki garwane pengayoman. Kok dawuh Sujono kok ora ndelok ngapura bapak pisan. Bermani. Sampai
nggih. Bener wong desa iki ngaduweni tata. Coba ketemu kowe. Lah kok njenengan pancen Kula ngapura. Nggih kula nyuwun ngapunten. Ngaten mawon sampeyan niku nggih sunan kok. Lah ngono. Teh, Aduh. apa teh? Ganjel. Duh. Segajel apa? Lah niku kula Sisik makarien. piye dong? Kalau mau kula nak beret ngaten to. Nunggui. Nggih, kok rasane kok ganjel iki apa? Iki mau batur tak enggokno, mau mlaku kuwi. Kecepit. Kecepet. Mari lho. Nggih, nyuwun ngapunten. Kowe njaluk diurusi. Nggih, kula nyuwun. Monggo kowe meten di bojo. Nggih. Ojol pengadilan karepmu piye? Nika bojone kula. Bojone kula niki dados kalih, Kanjeng. Lho bojo kok dadi loro iki. Nggih. Kopinan kok piye? Yen Boten kula yen boten nate. bojomu siji. Sekawit niku namung setunggal. Dadi Dados kalih. stabil. Bojo kok dadi loro. Ate ya. Nggih. Sampai Kok kembar piye kok? Boten kok kembar. Dadi loro. Lah niku sing marai kula bingung. Kok malah bingung-bingung. Ya ora kembar kok kowe bingung. Tegese bojomu jeblos. Nggih, Jep. Kembar. Nggih. Keringete ya ben padha. Nggih, Ambune. padha. Kringete niku padha. Padha ambune piye? Padha kecute. Ana tiga niki. Kowe rasa ngadili. Boten saged. Lah rasane piye? Rasane? Iya. Rasane nggih sapi. Padha. Nggih. Ya aneh kowe ya. Lah ngono wis tak ngrasakno kowe. Lah nggih Ya sapi jenenge lho. bojo ya wis dirasake. Ana ra kok dirasake ya ora. Wis kok arep rene. Samponan ning Penjawi. Ora rene. Para metu kanan-kanan terus ngaten terus. Bermono iki mung siji ora loro. Bermono pancen siji. Kalane ya aku. Lah kok kowe temeko demene bojoku. Lho, sing demen iki sapa lho? Kowe bojoku dhewe tak keloni kok kowe nesu. Lho, salahku manggon ngendi? Kowe iki brahmana sing palsu. Brahmana sing palsu kowe. Kok bisa ngaku? Lho, brahmana sing asli ya aku. Gampang kowe ngomong. Sing asli iki ya aku. Sing asli aku. Aku. Aja nyawur kowe. Lho, kowe iki sing ngawur. Meneng ae. Halo. Kok padha tiga genteran jaluk pangku. Uangku. Uangku diandeng meneng ae. Kowe iki bojoku tau mangko apa ora? Mboten. Malah kula jenengan pangku. Aku coba barek ngelimek meneng ae ora jelas. Lah cemburu lan ya mau jenengan nggih nyuwun pangku kok ayu kula nggih cemburu. Lah niki nggih ditosan. Males. Lah nggih ta? Kalau kowe. Kowe sing kleru. Kowe sing kleru. Ngaku bermono. Ya kowe sing aku bermono aku iki bermono sing asli. Kowe bagus ninggalake sipo-sipo. Iki penduduk aku. Di lapangan. Dororo, tunggu. Kurang ajar. Ora diulang uruk orang tuamu. Lho. Apa niku pripun? Penjani kok malah Kok manut? Lho, ini ora atuh. Lho penjani ki pengayoman kok. Lho penjani ki pengayoman kok ajrengan. Kowe ngongkon aku umbuh. Kowe ngerti aku ora? Sopo aku? Bupati kok ulu-ulu. Lho kumbu. Lho bupati kok lali jenenge dhewe. Ya lho. Pati kok jeneng kok lali. Ulu-ulu. Angge penjani ki anggenipun ngendikan. Tegese ngene lho. Kowe kuwi wong cilik. Yen kowe weruh Bupati pedya. Sedap. Hei. Rene. Wedi kula. Sing tak kakor ora wedi ora. Nek kowe weruh Bupati wedenono. Oh, wedenono. Enak aja. Kau, meru. Jiwet.
kan Mas Jare Den. medeni jenengan niku pripun? Tegese iku aku aja ngono. Oh, 1000. Orang duwe. Aku 1000 kowe piro? Ya 2000 aku, wis badani 1000. 3000 dipun, 3000. Mas ini kowe teh ora sanggup aku teh. Perkara ngatur ngeten Pun kula ajeni bupati. Tegese ora gak jadi koyo ngono kene ngerti bupati sirahe didole. sirai didoke. Oh. Onda, ngene. Ono bupati. Apa jenenge kene Musuh. Sampeyan makune denglang. Apa? Mampai sampeyan kok denglang. Jadi kok anggenipun mlampah lho. Nggih. Mboten ngertos. Napa? Lho selap kok. Dika lho, dika. Selap ora? Selap niku lho apa? Wong iso. Ya ora apa-apa. Sepatu sandal. Aku wani sae goro. Sapa sing nemokke selapku tak ganjar duit sing akeh. Lah, kula sing nemokke. Sopo jenengan? Carane ngono kula. Kula wikan ganjaran nggih. Itu ganjar. Ya, nggih. Ora Pun monggo kula Kan jeki. desa nggih kapan diakali. Aduh, mati aku. Pripun? Jejore ora muni. Oh, desa mereka bosok. Bingung. Mono asem. Nggih, kula bermono. Kula bermono. Iki kok ngajung kula aku. Nggih, kula. Sing ora bermono sapa? Sampeyan. Mbok. Aku takon kowe. Kok malah penting aku. Lho, Bener kok. Ora maksud ono. Piye? Jenengan aku terberono. Hiler Sing tak takonke antarané bermono te ora aku. sing palsu ngoten. Nah. Kowe ora gelem ngaku inti sing palsu sing asli. Ora gelem? nggih. Kula sing asli. Niki kula saged nyaku nek palsu. Kula nggih sing asli. Luput. Kowe luput mung kowe Bojonegoro. Patih Leboke Pakujaran. Iya, Bapak Jenengan. Karepmu piye karepmu? Lho, Jenengan jenengan ndika. Uga teh. Patih lebokno Pakunjaran. Lah nggih tak lebokke no. Tunggu sik teh. Iki aja blingkung. Ate bener kok Pak Jaran. Kowe iki luput. Mung kowe negara Bojonegoro. Apa ora gelem aku? Mboten. Mergo kowe luput tak leboke Pakujaran. Teh leboke Pakujaran. Oh, ayo. Ayo. Enak. Liru kan? Lentu jenengan teh lebone Pak Jaran diplos dibon Pak Jaran. Oh, no. Patih, Dermono luput leboke Pakujaran. Ah, ngoten. Bermani orang itu. Pak Jaran. Lho, kula kok pancen aku ora bisa milih endi sing palsu lan asli. Mula uji kangelan mider jagat ngupadi biksu sing lintas kawruhe Brahmana Resi. Sapa sing iso madhangke Raja Bojonegoro tak ganjar sing murwat. Ngono. Gimana? Nggih kula Kanjeng. Ora sambali sik. Soale bojomu wis ketemu sing asli ya. Nggih. Kok Nggih, nggih.
Lah bareng kowe iso ngilang kok. Aku ki ora ilang. Apa? Nah pitengku aku nek ngono tambahan lepok koyoke telus le. Nek ngomong iki sing genah. Ngomong apa? Aku dengar nek pitengku aku nek ngono kok kowe koyoke telus ah. Bocah kesarang. Sing tahu apa? Apa ngomong apa? Genah nek pitengku loyo ngene kok kowe kok pamu telus le, Pak. Sing genah. Sing mbok karepne iki apa? Sikil. Wis sikil. Ngono. Aku ngrasakne kowe. Lah tak napa? Mbokmu nganti kemelurusen. Kowe ngerti kemelurusen ra? Mulalah. Mbokmu ki ngenes mikir kowe nganti mati. Tambah yo dalan aku kelus kok. Lah nek ora salah ki piye? Coba tak tekoni kowe tak kandhani. Si mbokmu dhisik teng kowe iki ngidame iki bangsa enak-enakan. Bangsa apa, Pak? Jalukane iki nek esuk sarapane rawon. Awan mangane iki guling. Sore mangane soto. Lho, rumangsane nek anak-anak iki penuh dengan gizi, sehat sempurna. Lah kok anak-anak metu kaya kowe blekok moncrot kowe. Lho ngono kuwi tambane aja talahno aku kalau timbok ya, Pak. Lah ora salah. Lho ting talah yo tampean. Aku. Ala itu halange tamban awoni. Ya woni kok. Lah ki mau ngame Rawon. rawon. Lah yo kaya ngene, lambene apa? Oh. Lah omonge anu awan pokoke dulang-duling terus. Lah wong kok kon tulu, lah THT kok kapan? Gule. Lah yo ki kok taname bapak Malah cangkem-cangkem. kemandang tole malah kowe iki ting bangetan malah kok toto terus ngene iku. Ting talah yo sampean ah. Soto le ora kok disoto. To, ora to. Lah iya kaya sampean ki mau. Ning arep kaya ngapa? Sawise mbokmu ra ono, uripku mung karo kowe. Arep kepiye wae kowe anakku. Wis, saiki ora usah digagas. Percaya nek Bapak Krisna kowe tak rewangi golek mliwis. Saben dina golek mliwis, engko nek wis oleh didol. Sampean nak doleki nang kene ku kelu lho, Pak. Masa? Yo ngono kae ting delik-delik ngono kae nang tolwit-tolwit. Ladat rupiane nak umpamane iwis ngono nang wit gedhe. Nang wit gedhe engko nak wonge tulu nang duwung, ulah-ulah engko tak wong engko lek nang itong. Kowe oleh-oleh iki. Goblok bocah kok iso. Nek golek iki wis nang pinggir rawa ngene iki. Nongko nek ana telake engko yo ana WC ngono. Pasani. Kowe sing bisa kok kono ya. Atau tok kono, Pak. Bisa saya tak pasangnya sih. Kowe kudu usah mliwis. Carane piye supaya mliwis tidak iki? Usah. Lah. Hei. Usah le. Mana, Pak? Yo. Tiap-tiap ya, Pak. Oke. Mripatmu iki mliwis digiring ben mlebu kene malah balen kowe. Kowe. Atuh nono lapo? Kene kowe neh kono. Atuh nono neh. Ndak kono ben nek mliwis. Alon-alon le mau kode le. Heh. Ini le. Giring le.
bapak ya, Le. Pak. Serawe. Pak. Iki wis ketone andut, Pak. No, tae kowe kono. Nah, we. Cing. Loro. Telu, Le. Ini, Pak. Ini ya, Pak. Oh, Le. Priwes, Le. Aja, Pak. Aja. Kenapa? Anganku lalu, Pak. Lalu. Lah kok kowe to, Le? Anganku lalu, Pak. Ini, Pak. Wes. Tak kantoti ngene, Pak. Iki wis, Pak. Heh. Lah kok mliwes samene gedine, Le? Heeh. Payu piro iki kok? Aku ya dunung ndak, Pak. Ayo kuwi. Iki wis anang wedok ya, Pak. Iya ta. Delok, Le. Iya, Le. Anak sih, anu, iki wis anang, Pak. Wis ana. Le. Iki aja kesuwen. Yang dibelah dagingnya kang didol. Nek wis ge pesta. Oke? Iya ya, Pak. Oke. Duduk. Udah. Duduk. Jane entuk pola leh, Pak. Kok telak-teluk iki Ya telus. olah tawon-tawon belah kok. Duduk. Bocah kok ngewuh-ngewuh. Anak siji kok ngewuh iki. Lah sampean tengdangeteng wong ngono wae kok dalek kok telak-teluk iki telus. Sing nyeluk sapa? Bleh kok ora iso. Barang jalan contoni wong tuwa. Bleh ngene lho carane. Cekel gase. Dibubut ulune dhisik. Prul. Lus, Pak. Nek wis bendek Jemang. cangkemmu. Lak celuk. Pak Jemang lur. Angkemku tak ucupi. Pak Jemang. Pak. Duduk. Pak Jemang. Ngapunten, Mbah. Atuh gak elek-elek. Iya lah, lele. Iki nawar Langsung badannya beda ngono, nih. Pak. Ngapunten badannya. Lo wau mboten sengaja badannya. Dok. Duduk. Kula nyuwun pangapunten. Melayu iki piye Kula lho? mboten salah. Kula njaluk urip nek ajeng sampean pateni mati-mati ana anak kula gedung. Taman aja ngono lah, Pak. Wong aku anak taman hati-hati lah nak atuh. Aku iki gak sing berusut alas bene yo, Pak. Pripun? Aku iki padha karo sampean yo rupane beda ngono. Sampeyan iso aku iso tata jamu. Nono. Oh, tata jamu. Iki sampean senes badannya mriki. Iya lho, sampeyan yo dakke aku wis. Aku 3 dina olah aem kok. Oh, durung mangan. Aku lho, Mang. Nah, aku lha entuk ngotos piye weteng cak lah. Aku lo jalan kanggo sampean karo kowe. Aku yo lo jalan. Jalan ki liwat kono, ngidul, lewat ngetan. Lho, aku wong walas kok ora lo jalan. Kudu. Jalan pangan. Jalan pangan ki lho dolokanku, nak pangane engko dikok kene. Heup, dalane ini dolokan. Iya sampean dhewe piye to Pak Angger? Anak kula niki sambak kaya ngeten. Allah tanpa rupa kaya blekok ngeten iki. Niki ngoten pinter jenius lho. Sing hati-hati nek ngomong kali niki. Lho sing ngene lho, iki duwe dalan kanggo supaya awake dhewe ora urip rekoso. Ayo. Nono, aku yo gelem. Manuk? Iki ning Bojonegoro ono sayembara gede, Pak. Ono sayem. Bayu nang kono ya wong akeh nek jenenge Cayem. Sayembara. Terus ning kono kuwi ono Mas. Sing jenenge kuwi Bermono. Kembar. Kembar, bocah kembar, Pak. Sampean kudu iso genahke. Kudu iso nyekel Bermono ndi sing asli lan sing Ano? tampan sing
ditane bapak kon adini. Ngono karepku, Bos. Dadi aku kok mleboni saya. Milih wong kembar ben mengko oleh ya. Enggak carane pripun. Sampeyan. Carane ngene, Pak. Tenan to piye? Nggih. Mliwis jak ngene aja metu. Sampeyan aja metu ning ndi-ndi. Mliwis aja oleh metu ning ndi. Ayo wis, ayo wis. Ayo, ayo. Ayo.